Kanjeng Nabi kalau kita lihat sirahnya bagaimana memimpin pasukan, mengatur taktik, strategi perang dan lain sebagainya, kaya lulusan sekolah tinggi ilmu peperangan atau ilmu militer. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Fa min dzalika ma yahkihi sayyiduna Jabir radhiyallahu anhu idh yaqulu kunna ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam bi dzati riqa falamma ataina ala sajaratin dhalilah taraknaha lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pamin dzalika lan iku setengah saking mengkono keberaniane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ini kan bahas tentang Kanjeng Nabi itu asjaun nas. Anbiya itu asjaul nas. Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam asjaul anbiya. Nabi-nabi itu orang yang paling berani di antara manusia, yang berani di dunia. Kanjeng Nabi adalah nabi yang paling berani di antara nabi-nabi. Nah, itu antara lain ini cerita hikayat yahki sing hikayatake ing ma sapa Sayyiduna Jabir, pemimpin kita sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Idh yaqulu nalikane dawuh sapa Jabir, kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, biyen ana kita kunna itu kita pernah ma'an nabi sartane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bidzatir riqa. Jadi perang terkenal itu ning gone nama tempat itu Dzatur Riqa. Falamma ataina bareng tumeka kita ala sajaratin dzalilah, sampai kita ala sajaratin dzalilah ing atas wit-witan sing rindang. Dzalilah itu karena rindang jadi banyak ayub-ayubane kaya bangsane ringin itu termasuk sajarah dzalilah. Pohon yang rindang, yang ayub-ayubane banyak. Kalau nek wiwitan iku nglancir ngono kan gak ana bayang-bayangane, gak kena dienggo ngeyup. Ini sajarah dzalilah. Biasanya dienggo ngeyup. Sampai kepada sajaratun dzalilah tarokna halin nabi. Ninggal kita ha ing sajarah dzalilah lin nabi kanggo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Supaya Kanjeng Nabi istirahat di situlah. Ini kan jarang itu ning ngene kono wit-witan sing rindang. Kene ngono wit-witan rindang kabeh. Ngono iku jarang. Ya ana witan rindang dadi wis iki bagiane Kanjeng Nabi. Tarokna halin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istirahat barang kan ana yup-yupane penak. Faja'a rajulun minal musyrikin. Faja'a mongko teka sapa rajulun wong lanang minal musyrikin, saking wong-wong musyrik Musa iki. Padahal wasaifun Nabi hale utahe pedange Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku mu'allakun bisajarah. Cementel bisajarati ana ing wit-witan. Jadi pedangnya Kanjeng Nabi ditaruh di pange wit-witan kuwi. Beliau istirahat di bawahnya pohon itu. Mu'allakun itu cementel, bisa jarati. Faktara tau moko ngunus sapa rajul minal musyrikin mau hu ing saif. Faqala lahu
mongko ngucap sapa man rajulun minal musyrikin mau lahu marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam takhabuni gak wedi kowe mbek aku mbek ngetongi pedang Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu marang rajulun minal musyrikin mau la apa sing tak wedeni kowe gak wedi gak sing tak wedeni apa lho aku nggo pedangmu kowe gak nggo apa-apa gak wedi kala ngucap sapa rajulun minal musyrikin fama yamna'uka minni iku sapa yamna'uka sing iso ngalang-alangi nyegah nolak nahan bentengi ka ing sira mini saka ingsun wong kowe gak nggo apa-apa ora ana sing bantu kowe balamu gak ana kowe ning kene dhewean aku nggo pedangmu ama yamnauni kowe gak wedi ku ama yamnau kamini kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Allah sing yamnauni minka Allah yamnauni minka Allah yang menghalang-halangi aku yang bentengi aku dari kamu jadi orang wedine belas dhewean pedange dirampas orang wonge ngetongi pedang ning Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ndak takut. Takut enggak. Sing nyegah kamu dari aku siapa? Allah. Pede banget Kanjeng Nabi. Iku salah satu contoh tebele Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah iku nek liyane Kanjeng Nabi ngeter tenan. Wong pedange dirampas musuh ya. Dhewean. Rawahul Bukhari wa Muslim riwayatake ing hadise Sayyidina Jabir iki sapa Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Itu hadis sahih. Wa min dzalika aniku setengah saking contoh kekendelane Kanjeng Nabi mau tai barang kana minhu kana kang ana mamindu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a Ubay bin Khalaf fi ghazwati Uhud sartane Ubay bin Khalaf fi ghazwati Uhudin ing dalam perang Uhud irsyadda nalikane banget-bangetake sapa zalikal lain mengkono-mengkono wong sing kurang ajar iku yaiku Ubay bin Khalaf wa huwa kali utawi zalikal lain iku ala farasi ing atase jarane zalikal lain banget-bangetake ala Rasulillah ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Pak taradahu mongko ngalang-alangi ing zalikal lain sapa rijalun minal muslimin tentara-tentara wong-wong minal muslimin saking wong-wong Islam faqala mongko dawuh sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hakaza ngene ae khallu tariqahum tegese hakaza Kanjeng Nabi ngendika hakaza itu maksudnya khallu tariqahum ngumbarno sira tariqahu ing dalane Ubay bin Khalaf coba alang-alangi ben ngadepi aku jadi kan meh nyerang Kanjeng Nabi itu meh nyerang Kanjeng Nabi didang-dangi karo sahabat-sahabat Kanjeng Nabi dawuh wes ora jarno wa tanawala nyandak sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al khirbata utawa al harabata itu tombak minal Haris bin Sammah saking Al Haris bin Sammah pantafadhu biya intifadatan mongko
Fantafadha biya intifadhah, menghunjamkan, melemparkan biha kelawan kharabah atau khirbah mau, intifadhatan kelawan mencampak, apa campakkan itu bahasa Indonesia, melemparkan, intifadhah, melemparkan apa, iya nyawatno. Tatayaru anhu tatayuras syu'ara an dhahril ba'ir idzan tafadha. Kaya tatayaru mongko padha buyaran, tatayaru budaya apa, buyaran, bertebaran, mergo di lempar karo mau. Anhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatayura sya'ra an dhahril ba'ir, kaya berterbangannya sya'ra itu apa jenenge, lalat itu bahasa Jawane apa, lalat sing gedhi-gedhi lho, sing gaene memplak ning kebo lho, apa jenenge, wis sing gaene numpak kebo iku. Jadi lalere beda gede-gede, laler apa itu? Ya apa lah pokoknya aku tak tahu roh ning pokoknya iku gawene ning gone punggungnya binatang-binatang bangsane kerbau, unta, barang ngono iku. Ya makan memangkani apa daki-dakinya binatang-binatang. Itu apa jenenge? Lalat apa iki jenenge, ana gedhi-gedhi. Andhahril ba'iri saking gegere bair. Dia makanannya itu goleki daki-dakinya binatang kaya kerbau, sapi, unta ngono iku. Mencloki niku. Terus ndekne nek dikipat-kipatna mabur. Ngono sapine utawa kebune tengok-tengok mara kabeh ngono. Nek ngenekno neh mbek sapine buyur, iku tatayura syara. Tatayura syara an dhahril ba'ir. Syara ya nek syara jamake syair, maknane penyair. Syara itu kemau, apa jenenge? Laler gedhi kok pela-pelu, pela-pelu mbone nggonmu anek pokok pela-pelu. Nah aku yang ngani ya laler gajah kono ae wong gedhi ya. Andharil ba'ir saking pela-pelu ya, andharil ba'iri saking gegere unta idzan tafadha nalikane apa? Ngene kok apa jenenge? Mau intifada manani melemparkan, mencampakkan. Iku maksudnya iku nek ya bair iku utawa nek ngene iki terus dohan. Lah iku mau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tombaknya sapa jenenge Haris bin Sammah mau. Oh itu juga gitu kan. Papeh do kayak lalat-lalat iki mau sing karena gerakan mendadaknya binatang bair apa sapi apa kebo itu berterbangan. Tatayural sa'ra an dhahril bair. Begitu buyar kabeh begitu istaqbalahun nabi, ngadepi hu ing Ubay bin Khalaf. Sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fata'anahu mongko menikam maca Jawane. Kok ana sing cara Jawa gak iso cara Jawa kabeh iki piye le?
iki apa mau tombak iku nek dikenekno ning gulu ngono iku jenenge apa? Gak menikam apa? Menghunjam ya cara Indonesia neh kowe gak roh neh cara Jawane. Hah? Iki gak ono sing Jawa. Eh? Iki tombak tak blesno iku jenenge apa? Kalau tidak menghujam ya menikam. Cara Jawane nujes. Nujes apa nubles itu. Ya lah menikam atau anahu mengko menikam menghunjamkan sapa Kanjeng Nabi menikam ing Ubay bin Khalaf fi unuki ing dalam gulune Ubay bin Khalaf toknatan kelawan tujesan tikaman hunjaman tadakdaa minha sing dadi gelundung minha saking dene toknah mau tadakdaa rujuke ning gone Ubay bin Khalaf minha saking dene toknah mau gelundung anfarosihi saking jarane Ubay bin Khalaf miraron terus-terusan gelundung terus bolak-balik bolak-balik gelundung ini Ubay bin Khalaf ini satu-satunya orang yang pernah dibunuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu perang berkali-kali tapi tidak pernah membunuh orang. Satu-satunya ya. Karena memang Ubay bin Khalaf ini sengaja menyibak pasukan untuk menyerang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dingendikake sadda zalikal lain ala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Paraja ila qaumihi yaqulu qatalani Muhammad. Jadi penek gulune iki ndek ini gembor-gembor balik ila qaumi marang kaume Ubay bin Khalaf yaqulu gembor-gembor qatalani Muhammad. Aku dipateni Muhammad. Mereka godres kabeh kena apa jenenge tombak. Bahum haliutai kaumuhu iku yakuluna padha ngereh-ngereh ngucap sapa kaumuhu la baksa bika ora apa-apa. La baksa ora ana apa-apa bika kelawan sira. Apa-apa. Omong kena sithik ngono ae gulumu. Pakola mongko ngucap sapa Ubay bin Khalaf laukana mabi lamun ana apa ma barang bikang ana ing awakku iki maksude tatu tepak tujesane tombake Kanjeng Nabi mau laukana mabi bijami innas kelawan sekabehe manusa lakotalahu yakti matelni apa mabi hum ing jami'un nas apa meneh kok aku sing ngeneki aku iki nek ngeneki wong pirang-pirang mati kabeh. Nglarane ngomongine kok. Jadi itu alai sakot qala ana ta ora temen-temen ngendika ya Muhammad aktuluka. Wong dekne muni ngono aktuluka. Ya si matine aku mbok kena tombake cek ora ndek muni ngono ya. Dadi ndekne sing dipikirno iku dawuhe Kanjeng Nabi. Ora kok bekas tusukannya tombak di lehernya itu, tapi dawuhe Kanjeng Nabi lah aktuluka ya mati mesti aku. Ndek ngendika ngono
Jalaran mati ku wis enek ning gone guluku iki. Ya mesti. Wallahi la basaka alayya laqatalani. Apa meneh kok ditombak. Didoni ngono ae lho. Wallahi demi Allah. La basaka alayya. Lamun ngidoni sapa Muhammad alayya ing atase ingsun laqatalani. Yekti mateni sapa Muhammad ing ingsun. Apa meneh ditombak ngene iki. Rawahu niwayatake iki hadise tentang Ubay bin Khalaf ini. Sapa Abdul Razik Ibnu Sa'd wal Baihaqi. Nah, ternyata mati tenang akhirnya. Ubay bin Khalaf. Wa min dzalika marwahu syaikhani an Sayyidina Anas. Niku termasuk mengkono-mengkono contoh keberanian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang melebihi keberaniannya siapa saja, termasuk keberaniannya nabi-nabi. Ma utawi hadis rawahu kang riwayatake ing ma sapa as-Saikhon Imam Bukhari Muslim an Sayyidina Anasin saking Sayyidina Anas radhiyallahu anhu anau setune Sayyidina Anas iku kala ngendika sapa Sayyidina Anas radhiyallahu anhu kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku ahsanan nas. Sekali lagi sahabat Anas bin Malik itu sahabat yang pernah ngadam Kanjeng Nabi tidak kurang dari 10 tahun ya. Ini jadi ya 10 tahun cedak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, tahu macam-macam. Kidawe kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ahsanan nas. Luwih bagus-baguse manusa. Gak tahu tuman ana wong baguse kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ajwadan nas. Lan luwih lomo-lomane manusa. Aku kenal wong kabeh sing paling lomo-lomane wong Arab. Wong Arab nek lomo gak kaya wong Arab. Nek bakhil ya gak kaya wong Arab. Sing lomo-lomo itu gak apa-apane karo lomane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajwadan nas. Wa asja'an nas. Luwih kendel-kendele manusa. Sing terkenal kendel-kendel kaya sahabat Hamzah, sahabat Abbas, sahabat Ali, sahabat Umar, gak apa-apane pandangna kendele Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad fuzia, yakti teman-teman dikagetno sapa ahlul Madinah, penduduk Madinah lailatan ing dalam suatu malam, ing dalam suwijine bengi, kaget ngono suara, iku apa iku? Kaget. Pantolako moko budalan sapa? Anas, wong-wong sahabat-sahabat wong Madinah suatu yang mengejutkan terus tuk nyengkelak suarane kuwabe marani ning gone kibalas sauti ing arah suara itu. Suara kok begitu itu apa mengejutkan sekali. Kuwabe do marana wur. Dadaan fatalaqahum mongko metuki ing nas sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam rajian hale kondur. Wong lagi budal Kanjeng Nabi wis kondur. Ala farasin ing atase jaran li Abi Talhata kedue Abi Talhah. Uryen iki sing udo tegese jaran ora nganggo aba-aban. Ora nganggo pelana, ora nganggo apa. Jaran ning kandheng lho. Muasa bayangno iku Kanjeng Nabi. Wa saifu halil ta pedang fi unukihi ana ing janggane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahwa yaqulu lanturau. Lanturau itu tenang, lanturau itu
Aja kaget, aja kuwatir. Nah, ya. Iku dudono dadi wong-wong iku lagi do budal, Kanjeng Nabi wis balik saka tempatnya. Wis tenang enggak napa-apa. Dan Kanjeng Nabi kondur itu sudah ambekan ngenekno apa melangkrang apa jenenge ngene iki. Pedang di ning ngene kene iki ambek numpak jaran tanpa pelana tanpa apa. Jadi liyane mungkin masang pelana barang dhisik lagi berangkat mulane ning dalan ketemu Kanjeng Nabi wis kondur. Anu Kanjeng Nabi ora dadak masang pelana barang terus jalan dicemplung ngono ae nututi tempat suara yang mengejutkan tadi. Ternyata ndak ada apa-apa. Balik wis bali-bali gak apa-apa, lanturok. Kowe numpak jaran ana pelanane ae ra wani kowe. Tanpa pelana. Wa min mawaqifihi sallallahu alaihi wasallam. Wa min mawaqifihi lan iku termasuk posisi-posisine Kanjeng Nabi. Sikape Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-masyhurati sing masyhur, ad-dhahmati sing mokeh. Bukan masyhur siji loro, masyhur tapi akeh. Sing dahsyat. Wa kullu mawaqifi lan sekabehane sikap-sikape Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku dhahmah. Jadi untuk menekankan ini termasuk sikap-sikap Kanjeng Nabi yang dhahmah dan memang semua sikap-sikap Kanjeng Nabi dhahmah semua. Utawi mauqifuhu yauma Hunain. Pengen dahsate sikap Kanjeng Nabi. Wa min mawaqifi sallallahu alaihi wasallam utawi mauqifuhu. Posisine sikap Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yauma Hunainin ana ing dina Hunain pada waktu perang Hunain. Perang Hunain itu perang setelah Fathu Makkah. Berbeda dengan perang Badar yang pertama kali Kanjeng Nabi bersama-sama sahabat perang, itu jumlahnya hanya 300. Pada waktu perang Hunain itu ribuan. Karena orang-orang yang baru masuk Islam ketika Fathu Makkah ikut semua. Melok Kanjeng Nabi melok perang kabeh. Ketika mendapat informasi orang-orang Taif itu mau menyerbu Mekah, didahului Kanjeng Nabi sak bualane wakeh banget perang Hunain. Rawal Bukhari ngewetake sama Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim wa hakal Quran lan ngikayatake juga apa Al-Qur'anul Qur'an. Anna ashabahu setuhune sahabat-sahabat Kanjeng Rasul radhiyallahu anhum illal qalil minhum kejaba sing sithik minhum saking ashabahu walau itu balik kanan apa? Jadi mesti ini nyerbu kono walau apa itu? Walau ora ana wong Jawa, ora ana wong Indonesia repot kabeh. Walau anhu berpaling anhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yauma idzin nalika dina Hunain mau mudbirina hale padha mungkur kabeh radhiyallahu anhu. Jadi pada waktu perang Hunain itu orang banyaknya segitu. Karena tidak hanya sahabat-sahabat yang dari Madinah saja, yang baru saja masuk di Fathu Makkah, melok banyak sekali. Tapi menurut riwayat Imam Bukhari Muslim,
Dari sekian banyak ini cuma sedikit yang terus melok Kanjeng Nabi itu. Yang lainnya meninggalkan Kanjeng Nabi kabeh balik kanan. Setelah melihat musuh, cengkelak balik kabeh. Illal qalil minhum. Jadi hanya sedikit sahabat yang tidak meninggalkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wattafaqa lan sepakat sapa Bukhari Muslim, Imam Bukhari lan Imam Muslim ala annahu ing atase setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ana ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku raqiban nitih baghlatan ing bighal. Baghlah atau bighal itu binatang hibrida. Binatang hibrida persilangan antara kuda dengan himar. Jadi orang baghlah, dia anak baghlah gak. Baghlah itu bukan beranak baghlah, tapi baghlah itu hibrida. Persilangan antara jaran embek himar. Himar iku cilik sak dhuwure wedhus sithik, jaran semono gedene. Terus baghlah iku jadi kewan rada kaya jaran tapi kaya himar juga. Artinya gak pati gede, cilik ngono. Ora pati gede kaya jaran, tapi di atas himar. Baghlah itu. Lha iku titiane Kanjeng Nabi iku. Dudono tawadhuke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ora kok tumpahane jaran. Jarane sahabate mau. Sing dienggo apa? Niliki sesuatu yang mengejutkan tadi kan jarane Al-Kharis. Dudu jarane dhewe. Al-Kharis bin Sammah. Kanjeng Nabi titiane bawal. Tentarane balik do balik semono akeh. Karek sithik sing ngetutno Kanjeng Nabi. Walafzu Muslimin utai redaksine Imam Muslim min riwayatil Abbas saking riwayat sahabat Al Abbas radhiyallahu anhu iku iki falammal taqal muslimuna wal kufar iki redaksine Muslim. Falammal taqa bareng ketemu sapa al muslimuna wong-wong Islam wal kufar lan wong-wong kafir walal muslimuna mudbirin mongko pokok balik sapa wong-wong Islam mudbirina kale mundur kabeh. Mudbir iku balik kanan, malal mudbirin iku balik kanan. Jadi begitu tuk ketemu musuh, balik kabeh pokoknya. Mundur Kanjeng Nabi ditinggal. Patafika. Mongko dadi sapa Kanjeng Nabi, ora lebal-lebal sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku yarkutu. Iku apa yarkutu iku apa jenenge? Terus Joko angel yarkutu negarake bagla tahu ya negarake jadi supaya melayu itu lho apa jenenge negarake itu bahasa Indonesia yarkutu bagla tahu ya negarake bagla tahu bigole Kanjeng Nabi kibalal kufar menghadap mapakno wong-wong kafir. Pada saat orang-orang Islam kebanyakan pada walla mudbirin, Kanjeng Nabi justru negarno titiane menuju kepada musuh. Qala Al-Abbas, ndika sapa sahabat Al-Abbas yang nderekno Kanjeng Nabi. Wa ana utawi ingsun iku akhidun nyandak sapa ingsun bilijami baghlati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
nyandak kelawan kendaline sing ning gone kene iki apa jenenge. Dari kene kendaline iku taline, kene iku ya pokoke iku sing dinggo ngendhaleni baghlah itu, baghlah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aku puha nahan sapa ingsun ha ing baghlah iradata Allah tusri'a ngarepake yen to ora cepet-cepet ya baghlah. Karena itu nek ditegarno Kanjeng Nabi itu wah bedal baghlah itu. Tak cekeli ben gak cepet-cepet. Ayo kok dicekeli kenapa? Lah balane do ning nguri kabeh, mlayu kabeh. Nek Kanjeng Nabi banter kan dhewean lho menghadapi musuh itu. Jadi digandoki mbek apa sih? Mbek ngenteni ono sekapat-sekapat sing melok mapakne musuh. Battafaqalan sepakat sapa Imam Bukhari Muslim ala annahu ing atase sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku Roma. Kanjeng Nabi ngelempar Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wujuhal kufar ing rai-raine wong kafir bikafin min turab kelawan sak gegem min turabin saking pasir. Kanjeng Nabi ngarep pasir. Nek pasir akeh ngono. Padang pasir. Pak jaran nggo apa baghlah itu mbek gegem pasir di sawatne musuh. Berarti kan cedak banget itu mbek musuh. Itu Bukhari maupun Muslim menyatakan begitu bahwa Kanjeng Nabi melempar musuh-musuhnya yang kafir itu dengan pasir. Walafzu Muslimin utawi redaksi Imam Muslim an Sayyidina Salamat bin Aqwa saking Sayyidina Salamah bin Aqwa radhiyallahu anhu, sahabat Salamah bin Al-Aqwa annahu stune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku nazala mandhap ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an baghlatihi saking bigole Kanjeng Nabi wa qabada qabdatan. Nek apa redaksi Imam Muslim iki rada detail. Jadi Kanjeng Nabi mandhap sik kok baghlah terus lagi mundut ini. Nek mau kan terus langsung dilemparkan saja. Jadi garis besarnya di Bukhari barang itu ya pokoknya Kanjeng Nabi melemparkan pasir sak kepelane ke mukanya orang-orang kafir. Rodok rinci redaksi Imam Muslim yang diriwayatkan oleh sahabat Salamah bin Al-Aqwa. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazala mandap an baghlatihi saking bigole wa qabada lan gegem tapa Kanjeng Nabi qabdatan sak gegeman min turabin saking pasir minal ardi saka tanah. Iki lak dirinci. Jadi mandap sik mundut pasir terus dilemparno ning ngene musuh. Ya. Jadi rada lengkap rinci ning gone redaksi Imam Muslim. Mandap an baghlatihi wa qabadha qabdatan min turabil ardi summastaqbala bihi mongko keri ngadepi sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bihi kelawan niki turab niki mau wujuhahum ing hadapan-hadapane kufar. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sahatil wujuh buta sahatil wujuh artinya tidak bisa melihat sama sekali syahat itu
apa al-wujuh pira-pira rai. Rainya jadi tidak melihat apa-apa, ya buta lah. Syahatil wujuh. Fama khalaqallahu minhum mongko ora nitahake sapa Allah minhum sangking kufar insanan ing manusa illa malaa ainaihi kejaba ngebaki sapa Kanjeng Nabi ainaihi ing mata lorone insan turaban ing pasir bitil kal qabdati kelawan mengkono-mengkono genggaman tadi. Satu genggam lemparkan itu semuanya embek ngendika syahatil wujuh. Itu udah kena kabeh. Gila, fawallahu mudbirin, mongko balik kanan apa mundur mudbirin kali mundur upariku. Fahazamahumullah azza wa jalla mongko menundukkan melayakake hum ing kufar sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla. Yang lainnya tadi yang banyak sudah mundur, Kanjeng Nabi dhewean hanya dengan sahabat Abbas dan beberapa orang tak genggeman dilemparno. Kocar-kacir balik kabeh musuh. Iku ketika perang Hunain. Wa fi riwayatin ukhra, lan iku kesebut ana ing riwayat sing liya neh. Li Muslimin kedua Imam Muslim an Sayyidina Abbas, memang yang apa jenis yang dampingi pada waktu perang Hunain itu Sayyidina Abbas. Al-Abbas. Ketika orang-orang pada buyaran semua itu Sayyidina Abbas tetap di samping Kanjeng Nabi. Maka tidak heran kalau riwayat-riwayat itu tentang Hunain ini Sayyidina Abbas banyak ceritanya. An Sayyidina Abbas dawe fa wallahi mongko demi Allah ma huwa ora ana utahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam illa an ramahum kejaba yen to melemparkan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hum ing kufar bi khasayatihi kelawan iki khasayat itu krikil nek mau kan turab. Iki riwayat lain itu bukan turab tapi khasayat, kerikil. Pamazil tu mongko ora kingsir sapa ingsun ara. Iki dawuh Sayyidina Abbas sing dampingi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pamazil tu mongko ora kingsir sapa ingsun ara. Ningali sapa ingsun haddahum kerase kufar tak tingali kalilan ingkang lemah asale wah ganase ra karuan dilempari ambek Kanjeng Nabi terus jadi lemah. Wa amrahum lan ningali amrahu ing perkarane kufar mudbiran hale mundur. Jadi menyaksikan sendiri Sayyidina Abbas karena mendampingi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tahu betapa Kanjeng Nabi melempari kerikil-kerikil itu dan orang-orang yang asal garang-garang itu jadi layu semua musuh-musuh. Malah akhirnya do balik kanan mundur. Wa fi riwayatin ukhra li Muslimin. Lan iku kesebut ana ing suci riwayat liya, ukhra sing liya. Li Muslimin kedua Imam Muslim utawi annahu qala inda ramyitil khasayat annahu sedune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam inda ramyitil khasayat nalikane melemparkan kerikil-kerikil mau ngendika in hazam
in hazamu wa rabbil Ka'bah, in hazamu wa rabbil, keplayu wong-wong musuh-musuh iku wa rabbil Ka'bah, demi pangerane Ka'bah. In hazamu, keplayu iya musuh-musuh al-kufar wa rabbil Ka'bah, demi pangerane Ka'bah. Kanjeng Nabi melemparkan khasayat tadi dengan bersabda in hazamu wa rabbil Ka'bah, in zama, melayu tenan, melayu kabeh mundur. Wattafaqan sepakat ya Bukhari Muslim, Imam Bukhari lan Imam Muslim, ala annahu kana yaqul, ala annahu ing atase setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kana ana ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku yaqulu, dawuh Kanjeng Nabi fi dzalikal waqt, ing dalem mengkono waktu, pada saat itu menurut Imam Bukhari Muslim, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kana yaqulu fi dzalikal waqtil kharaj, ing dalem mengkono waktu yang kharaj, yang genting. Pada saat genting wong musuhe semono akeh, lah kene balane do mulai balik kanan kabeh. Keadaan yang genting itu Kanjeng Nabi menurut kesepakatan Imam Bukhari, Imam Muslim, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim sama-sama, Kanjeng Nabi dawuh, ana nabiyyu la kadzib ana Abdul Muttalib, ana utai ingsun iku annabiyyu, nabi la kadzib ora goro, ana ibnu Abdul Muttalib, utawi ingsun iku ibnu Abdul Muttalib, putune Abdul Muttalib. Jadi karo ngendikan ngono kuwi, ya ana riwayat liya sing ngendikane in hazamu wa rabbil Ka'bah, in hazimu wa rabbil Ka'bah ya. Ana riwayat sing syahadil wujuh. Tapi satu yang jelas, Kanjeng Nabi menghadapi musuh itu dengan berani dan hanya mengandalkan pasir dan atau kerikil yang dilemparkan ke muka-mukanya musuh. Wattafaqah lan sepakat sapa Imam Bukhari, Imam Muslim, ala anna a'da'ahum kanu rumad, setuhune musuh-musuhe Kanjeng Nabi lan wong-wong Islam, kanu ana ya a'da'uhum iku rumad, pelempar-pelempar tombak. Ayo, pelempar tombak iku sing dihadapi kanggo pasir sampai kerikil lho. Nek ditombak piye jae? Iku rak pikiramu sing ora ndek keberanian. Kanjeng Nabi percaya karo Gusti Allah taala mesti dibelani. Dari musuh itu nggo tombak kabeh. Nek gak tombak ya panah. Rumat itu nek digunakan nek gak tombak ya pemanah umat. Nah, pemanah kok dihadapi ambekan pasir ngono ae. Iku wondele Kanjeng Nabi. Wa hakal Quran lan ngikayatake apa Al-Qur'anu Quran ing annal akibata, setuhune akhirnya, akibat akhirnya kanat ono yo al akibah lil mukminin, kedua artinya kemenangan untuk orang-orang mukmin yang notabene sudah sebagian sudah lari balik kanan tadi mundur, dihadapi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya dengan beberapa orang, tapi akhirnya toh kemenangan ada pada orang-orang mukmin. Wattafaqah lan sepakat sapa Imam Bukhari Muslim ala anna dzalika ing atase setune mengkono mau dadian Kanjeng Nabi menghadapi sendiri musuh-musuhnya dengan
segenggam pasir atau batu. Ba'daan ada sakwise yen to bali sapa ashabu sahabat-sahabate Kanjeng Nabi ilaihi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam binidai ammihi sebab pengundang-undange pamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaiku Al-Abbasi radhiyallahu anhu bi amrihi kelan perintahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi setelah Kanjeng Nabi menghadapi musuh itu, sekabat Abbas diperintah Kanjeng Nabi untuk memanggil sekabat-sekabatnya yang pada berlari. Undang terus digembori sekabat Abbas, balik. Kanjeng Nabi maju dhewean. Jadi sahabat datang kembali. Ya beberapa sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing loyal itu, yang setia itu ya balik kabeh untuk mendampingi Kanjeng Nabi yang sudah ada di depan musuh. Ambekan genggaman iki mang. Mendele Kanjeng Nabi. Kan iki ngenteni yo nek teko tenan. Iki nek ndagake teko sahabat-sahabat nek ora. Beliau sendirian be sahabat Al-Abbas. Bunda kamalu qiyadatihi al-harbiyah sallallahu alaihi wasallam. Kesempurnaane kepemimpinane, kepanglimaane Kanjeng Nabi, kepemimpinan al-harbiyah sing bangsa perang iku jenenge kepanglimaan. Mergo pimpinane militer itu panglima. Ini kalau qiyadatihi al-harbiyah itu kepemimpinan militer Kanjeng Nabi. Wan nadhiru fi siratihi utawi wong sing ningali yang melihat fi siratihi ing dalem biografine riwayat hidup Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ghazawatihi ing dalem perang-perange Kanjeng Nabi wa muamalatihi lan muamalah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, perlakuan-perlakuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li a'daihi marang musuh-musuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaro wan nadzir iku mesti yaro ningali mawaqifa katsiratan ing kedudukan, posisi-posisi yang banyak, sikap-sikap yang banyak, tadullu kang nuduhake ya mawaqif katsira ala azimi qiyadatihi ing atase agunge kepemimpinane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kamali ma'rifatihi lan sempurnane pengetahuane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khibratihi lan pengalamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasa bil huruf kelawan cara-cara perang, metode peperangan. Wa husni ta'arrufihi lan baguse pengenalane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa idaratihi lan pengaturane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lil juyusi marang tentara-tentara. Padahal ma'anau sartane setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku lam yata'allam, ora tahu sekolah. Lam yata'allam, ora tahu belajar al-funun al-harbiyah ing seni-seni peperangan. Walal handasatil askariyah lan ora teknik ketentaraan, kemiliteran.
teknik-teknik kemiliteran ya ora, tahu sekolah ya tentang seni-seni perang ya enggak. Baik fi madrasatin ing dalam sekolahan au kuliatin utawa kuliah. Madrasah itu tekan SMA, utawa tekan sanawiyah aliyah, kuliah itu perguruan tinggi. Itu gak kabeh wong gak ono kan. Nalika iku durung ono sekolahan. Tapi Kanjeng Nabi kalau kita lihat sirahnya bagaimana memimpin pasukan, mengatur taktik, strategi perang dan lain sebagainya, kaya lulusan sekolah tinggi ilmu peperangan atau ilmu militer. Tapi padahal gak. Wa tatajalla tilka suwar wa tatajalla Allah